Duwe kentang daripada glundang-glundung gak dimasak, mending gawe cemilan sing enak. Pertama, iki kentange tak onceki dhisik. Iki mau aku gawe kentange 4 biji. Koyok biasane ben amprihe kentange ora ireng, tak kom nek banyu. Lek ngonceki kentange wis mari, langsung kentange tak potongi cilik-cilik ben amprihe lek nggodhog cepet empuk. Lanjut ngepakne panci, kompore diceklekne ge nggodhog kentange. Nyune wis umop, iki langsung kentange sing wis dipotongi mau dicemplongne. Kok wis empuk, kompore tak cilikne, tak delok karo garpu, ternyata wis empuk tenan. Langsung ae iki tak ciduki nek ada, mumpung jek panas ngene iki dilembutne penak, lek adem wis rada angel. Akhire iki kentange wis tak adai kabeh, langsung tak lembutne gawe ulek-ulek. Ngene iki lho guys, lek jek panas lek nglembutne penak. Lanjut iki ngirisi godhong sledri, engko ge campuran kentange mau. Iki godhong sledrine tak irisi lembut-lembut. Kentange sing wis dilembutne mau tak tambahi 3 sendok tepung maizena. Dibumbui ladaku, uyah, penyedap rasa. Sing terakhir ditambahi godhong sledrine mau. Lek wis bumbune dicemplongne kabeh, diaduk-aduk sampai bumbune rata dan adonan sampai kalis. Lek wis kalis langsung adonan tak bagi dadi loro, tak lemeki plastik ben gak kelet, arep tak tipisno gawe telenan. Lanjut iki arep tak potongi dhisik. Lek motongi terserah arep digawe dawa-dawa apa cilik-cilik. Lek aku iki arep tak potongi sedengan ae. Lek dawa-dawa motonge, gorenge minyake kudu rada akeh. Lek saiki engko kelet. Lanjut iki arep nyemplongne minyak, arep tak goreng pisan mergane Mbak Salsa nyuwun jajan. Lek nyemplongne siji-siji ae, lek langsung akeh engko kelet karo kancane. Aja lali karo diwolak-walik ben ora gosong. Ngene iki jere Mbak Salsa lek ngarani setik kentang. Soge cemilan opo digawe lawuh maem. Selamat mencoba.